Dik 100 susuk. 100 susuk 72 isih piro? Berarti kalong piro? Duit 100 isih 72 berarti kalong piro? Sekitar. Kasegoan itu wacane apa sih? ROLUN wacane apa? Kaos. Betul. Sate. DONAT sate. Kasih sore wacane apa sih? AQUA wacane apa? Aku wam. Kenal terus. Sir. Pinter ae. Lagi apa iki? Kaos iki. Terus PADAR wacane apa? Ah, pikir sih ah. Ada. Padang bulan. Nek bener to sepeda tak usulnon Jokowi. Aja wacane apa? Sepeda. iya. Terus kaget. Iki apa sih? Gambar pulau ya? Pulau ndi. Belum ada. Iwak. Gak limo apa ae jenenge? Apa ae jenenge? Iwak telo iwak apa? Apa deh? Iwak curut lah. Apa? Munyok. Muneh. Sing neh. Lagi telu kurang loro lho. Pak Londo. Iwak lah. Berarti ana belanja kono. Dan krokolan. Kurang sitok lho, kurang sitok lho. Itu siar barang ya. No. Sing tak. Duit 100 susuk 72 berarti regane piro? Tidak. 8.000. 2000. Petang wis rapi. Sur. Nek krono. Wah, corona iku. Oh, iku nek pacar kok Jadi ngono. saya jadi nolongin Mas. Sapa? Katanya. Ah, ya, Ya ngono wis seneng. Ini ora ana wong lagi digaji wong, Bang. No. Aku ceng iki. Karena mama kok kalau kabel mesti apa mbakno. Wis sir guru. Masuk gimana? Wong turu kok kalau kabel nek mbok pateni tenan. Ngono wong turu kalau ning kabel kono. Member setrum ta apa? No. Tali apa? Selambar. Kan berumpung ku gurune talene kabel. Mbok kartu mbok dia. Kok anak. Weh, iki ku lha apa? Ora situ. Bisa iki merawasi kok. kan tahu itu dicancak. Aku setrum. Wah, kayak. Gitu tuh jangan. Iya. Lu ketek to apa jangan.